Saiki genten Mbak Anu Widi. Ya dingin ngene-ngene. Ayo. Ayo. Iya. Uti lagi ngopo ya iyo. Uti. Dalam. Wah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atas berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa, kita jumpa lagi di video kali ini bareng keluarga Gendi. Nah, ini lagi di rumahnya ibu. Wis siap-siap lambe nopo bu, koyone wedangan iki. Aku wedangan iki. Waduh, gelase. Aku main dulu ya. Apa? Aku main dulu ya. Oh, lah kayak wis dihampiri tante. Ya udah, sana main dulu. Dadah. Dadah. Kiki masak nopo nih, Bu? Aku ki kepengen nyambel. Adang tiwul meneh. Wah, harap adang tiwul iki. Glepung nek kehengen kono ki awet. Nggih. Cara penyimpanan glepung tiwul. Awet, ora bubuken. Ora bubuken nek ning kene iki. Soale rapet ki, buntet. Desa ngene iki. I cadangan pangane wong desa. Gek masakno iki mengke, Bu? Arep nyambel sere. Wah, nyambel sere. Kepiye rasane urung tau tak masake lho, Ibu? Ya engko tak masake. Oke, siap. Nih, nyambel sere iki sere. Nggih. Brambang bawang, lombok, terasi. Terasi iki. Heeh. Cek tak bongkar. Wah, lagine suwung. Apa urung boleh meneh to? Iki lho. Lah iya. Tak kesek besok boleh meneh. Oh iya. Kek gar apa ya? Iya. Penyedap. Kek penyedap. Wis. Engko kulupan iki ngulup iki. Ngulup. Kenikir. Kek lalapan. Petai Cina. Wah, lalapan mlandinge wingi. Apa ngarep omah yo? Ya iya lho. Jadi ngarepe griyane ibu yo ono mlanding, ternyata yo wis sopek. Heeh. Ngarep omah iki bakul janganan lewat apa? Tanggane. Oh, ngene tanggane. Iki iki tempe jos apa tempe opo? Lah, goreng tempe ning tak kemuli. Oh, iki menanget. Tempe dikemuli, yeah. Soalnya lagi usum bededing. Heeh. Dadi tempene men anget, iki yeah. Dikemuli iki kemule, kemule tempe. Kek karo goreng tahu. Oke. Okay. Kek goreng kerupuk. Woi, iki dolo tenan, kerupuk bumbon. Saka semen. Gaweane semen Gunung Kidul kono. Wah, seger tenan. Pertama gawe sambel. Sere yo serene sik dipuntesi. Serene iku dijukuk ben ngisor kene iki. Pundi, Bu? Iki dijukuki, kek engko dirajang lembut. Kek dulek. Sik. Sabar. Iki dipuntesi siji-siji. Kek engko endi sing di masak dituduhaken kalian ibu. Iki lho lomboke dipitiki. Karo sisan bawange kek engko dikumbah. Kek julek engko ki. Masih dinklungen le ngenteni ning. Waduh, apa dang timul barang sik. Sik. Kek iki lagi ngopo iki? Iki bagianku iki. Bagianku iki makane sing gampang. Karo goreng anu kerupuk. Ngono nek anger karo wis mek goreng-goreng kan bagiane kono. Nek karo ibuke wis sing diandalke wis bab permasaan wis serahkan ahlinya anger ngene iki. Dadi kenek wae di. Lah iya nek masak dhewe kan dadi sopir. Ya sopir ya kenek. Aku urung pernah lho Bu jenengan gaweke sambel sere. Urung pernah ora le suwe, urung pernah. Lah mbiyen kan anu kowe sik cilik. Si ibu mbiyen nak senengane gawe kaone ning lak urung doyan kono. Oke, terus nek gawe mbiyen ki jaman mbiyen karo Mbak Tuti Swargi, wah nggus nyambel sere gek do mam bareng enak e. Aku mbayang ke bisa ngomong ke enak apa lu nuki. Soalnya wetenge wis rada kemriwer iki. Apa
bikin sambal serai. Adik mau? Enggak, pedes. Oh, Siti kok dicip ya? Belum pernah loh. Oke, dua, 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 kurang arep dulanan bae. Sik, tak bae sik. Iya, ono serai, bawang merah, bawang putih, lombok, dikumbah. Langsung sih, menumpasnya hilang. Ya, iya, wis, badan apa nih, Bu? Ini nggak bayi nganu dulu. Wah, ya, adam timbul meneh. Waduh, ini stok pangan nih. Oh, iya. Untuk bisa diadai botol. Tanggal tua nih, Neki. Tanggal tua, oh yang penting sehat dan terus. Alhamdulillah, yang penting sehat ya kuih. Sehat selamat. Amin. Sama bucu. Amin. Sedaya mawon sing nonton iku mugi dalam keselamatan. Amin. Ki, mulai rada akeh. Wingi mergo todak tanduk. Saiki kaya nek dukai. Iso entek resik wingi kae. Mesake lha tek gurti wolwe kok yo anu kurang aku. Koyo kurci macimit. Oh, lah aku ki semenangku biasane ki eneng sing ora doyan jebule ki malah ngetemol kae. Gue lah ngetemol aku nek temol kan biyen ning gaweane ibu tok nek liyane aku kurang kepiye ngono. Mampu tangan apa piye? Mbuh nek nggon nek timul kan sok ono apeke ono piye to. Nek iki ora lho Bu. Nyat kok. Kayane dengan penuh cinta kasih orang tua lho sing marai. Lu wis mulai kemprintil gek engko dilik-ilik-ilik-ilik meneh. Ki wis nyaruk banyune mau siap diintili. Di apa to jenenge bener iki? Yo di anu interi. Interi. Saiki genten Mbak anu Widi. Eh? Mbak Widi. Wah, dikai challenge kamu di. Lah iya nek sesuk anu ning omah ge bojone pengen anu pendadak ning ngene ibu. Nah, ayo diintili di. Iki sore. Eh. Ya di ngene-ngene. Eh. Ayo. Iya. Lah kok bubar? Malah bubar iki di sini kok. Lah iya mau Pak. Wes ora iki. Dimatke sik. Nah, besok praktek meneh. Ih. Wer keluar. Iki sok latihan, wong mejam biyen sing marai. Iki wis siap didang tewule. Ayo Bu. Los, kemabul. Wes kemabul. Panas, umum, kayak kita jegur ke. Wadang tiwul, meneh. Nggak. Dendi. Lalu ini oleh atang kursak nyimit ya, aku yo pakai bahan harap itu kan. Zaman ini susah sego, zaman bian. Tiwul ini wes makanan sungguh istimewa. Saiki malah sansaya luwih istimewa meneh. Angel golekane. Golekane dirajangi. Dirajangi. Dirajangi ngene iki to, Bu. Iki diulek. Iki dadi sing putih-putih etok kuwi to, dirajangi. Sambel serai. Oh, ambune serai wae ya wis seger kek. Kene itu sambel jandiu malah. Dedi banget. Dedi banget. Kaget aku. Ih, Widi koyone arep ngemuli tempe. Sakusuk. Wih. Sakusuk kuwi. Ki ibu isih melanjutkan gawe sambel. Gawe sambel. Ki aku isih dengan kecerigisanku. Terus yang marai rame cerigisanku. Ya wis pemberi semangat lho. Nek ora tak kei semangat iki do klentrak-klentruk e. Terutama? Nih, terutama kayak nek ora rada tak kuil sithik ngono ora sip guys semangate. Nggih. Brambange wis, bawange wis. Kek lomboke. Ki tambe ya. Heeh. Ya si tek se. Siapa mana ibu? Iki diulek. Iki diulek se. Uya, bawang, brambang. Iki lombok. Tak si. Iki, kik lombok e. Kik lombok e nek wis lembut. Sing rapi kowe pi. Malu tau spiro-piro dadi. Sip sambel. Sing marai pedes iki nek ngopo, Bu? Nek
Niki tubas logo ke pinten lah wis kuwi lemare pedes iki. Nek guri rasane wis ora pedes sak iki. Iki karo leh kopek nang arep omah iki. Arep omah. Oh iya, griyane iki. Nanduri lombok nganggo pot. Wah, iki. Besok mbok tandur buri omahe, Bu. Lombok, Bu. Iki kok matane melu pedes iki. Ya, brambang. Oh iya. Brambang iki, Jan. Ngambune wis segere nawo. Selembut iki, Bu. Pun lembut iki, Bu. Iki terasine, terasine, terasi juwono. Sak jose. Sak jose. Terasi Maratuwa, terasi bisa nih. Sok entuk kiriman meneh. Nganggur wis dikode niki kok pun mboten tau nyambut terasi, ngono harus ditakoni ngono wis. Ki serene? Nah, iki gonge iki sambel sere. Boko sithik, soalnya main lembut. Wah, jan dadi nek iki aromane wah, saestu sekeco sangat niki. Mak sentup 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 sentup. Ya timule timule mana burung timule. Wes kae jan iku sik. Hoong ka tem, suka sambut. Diulek ngasih lembut. Cek iki timule diungkat. Diungkat iki diudak, dicek ngene iki. Waduh waduh, ra ketok kul kena nganu. Nah, iki. Yulah manisnya koko daun. Timbulnya. Ini ambune timbul lagi. Enak tenan lho iki, tenan. Enak. Aromane kuas banget iki. Ya, atlet ibu kota sedang menimang-nimang layar. Apa sih ya nek sore iki? Lah iya. Tak ewangi ora oleh. Lah apa iso? Lah yo kek canggih. Ini ibu jarene wow gugur salah rasa. Nek kok padune meker wis ora gelem nek kuwi. Nek wis kena padune ra. Iki daripada tipe itu lho kek kena nek sore iki atos e ora umum. Lah iya. Kek nek ora ahli rene lho ngasih metekol-metekol ngene iki lho. Wah. Ini kuarang yo kek tangan mentekol kaya ngene iki to gek dia nek aku nglidik sithik ngono wejo wis mak ciwel le nyetoti yo ayang. Kayak pupune hati-hati napa. Es. Ibu masih gejlak-gejlok, nggih. Ibu masih gejlak-gejlok sementara Widira Strajuwita sedang mengudari tempenya. Ada penyedap sithik ya. Nggih, sambel tambahi penyedap sithik. Men anu. Nek ning gone ibu ya bener-bener micin. Aku micin. Entek ya totolene. Apa? Totolene. Oh, ketekan totole lah ngerti tak gawake to, Bu. Bu. Aku ora kepenak sik ya. Alah la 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 la. Ora kepenak ya ling mlek saya banter. Iya, dintas dimulai. Dendi bos. Sudah selesai nih. Mateng iki, Bu. Pun mateng. Nek diwol iku mboten dangu-dangu le adang paling 10 menit 15 menit. Iya, wis. Set gek pindah jajare. Oke, Widi arep ngulup kenikir, ya andalan kenikir iki. Seger soalnya. Weh, ngejuar dibyuk kowe kabeh. Cukup. Cukup yo, gek embres ngono. Lak menyusut. Iki diwole dicampuri sego. Kudune segone sing pro. Lah iki kan ngene ade. Iki segone si Om, soalnya si Om iki gulune lagi pangan nomo. Ya sithik bae. Sithik bae gek dicarup. Sarup wis. Wus, Dedi. Pol. Ini sego timul iki. Waduh. Iki dikrawu enak banget iki. Dikrawu kambil wae iki janjene meneh. Sesuk masak apa timul krawu kabil. Ya nek iki dikepol-kepol lek lemangan di karo mlayu nek bubi. Cilikane. Ngalah. Mlayu kayak kesrempung. Iki tempe kemule tipis. Iki mah nggo tepung apa, Bu? Tepung bumbu. Nggo tepung bumbu. Dadi wis rasa dadak bumbune meneh, paling mung nambahi apa? Nambahi ra, Bu? Ora iki mau. Oh, iki ora ditambahi.
Enak ora enak bae. Enak ora enak widi ngene koyone ya tetep enak. Tetep seger. Wis dirasake kekan. Ya wis asin lho. Wis asin kok kemul cemplung. Oke. Wis iki wis dintas ning ra kondo-kondo mau. Kulupane. Wis mlodor. Lak mlodor si kulupan. Gongso sambel. Nah, sambel digongso ternyata. Waduh. Jangan buatan gongsan. Boton, itu tak jangan jangan. Ini dia lo palu pay. Sementara main mambu wangi loh. Yang mambu wangi. Wah bule, wah naik itu tetap entek-entek kesek dotonan gitu. Eh timule gitu. Aduh. Iki tak anu, tak tolok apa? Tolok, anu, eh. Ya sini kurang madu. Abre. Iya lah. Nek kurang mantep, iki Mas dicipi Bu, kurang mantep kayak dicolok ya mau. Culek. Si tempe kemul wis mateng iki koyone wis nyekel raket. Wis entas. Wis persiapan, aku tak madus. Iki wis iki ya An, wis mateng iki. Kita golek apa? Ya, godhong. Godhong. Ya neng sing iso ditebas ora iki kok dhuwur-dhuwur men iki. Gue malah ngejob ngasih pelekan nondol digeguyu ibu. Wah, kiung, wah, kiwe sule. Gimana nondol? Kayak ambruk usat. Yes, ini soyo seger iki ajang nih. Soalnya, godongnya gedang lin jaluk gune tanggane. Neng nek neng kene iki oleh negor sik engko lagi nembung nek ketemu wonge. Ibu. Oh, en sing nanggung ibu. Beres. Wis jangi si tahu. Iki goreng kerupuk bareng kok. Oh iya. Tahu kemule ya wis mateng. Tahu kemul tipis iki. Mau ki arep tak jos. Heeh. Tapi tepungnya isih, maneman to. Oke. Kerupuk bumbune iki kerupuk legendaris Gunung Kidul iki. Dan ditenan iki rasane kempertus terus gurih mantep kae. Iya malah digoreng ae nok. Wis urup. Kok sik kok. Iki kerupuke bumbuan sudah siap dicemplungke. Krempul. Rotok gosong ya ibu, dengaruh jernih rotok gosong. Main rosone luwih otentik, ke empuk. Kremes. Au. Apa? Gosong rum ni. Cengar gosong tu teh mana tu? Seger. Ya coba lihat. Kau asih. Ini kayak kete tau bos di masa aku neng tengah. Iya. Tapi kono. Lah iya lah. Alhamdulillahirabbil alamin atas berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa diwule dulu. Diwule wis mateng. Ih. Diwule wah. Si idulane iki menu utamane sambel serai. Dedi tenan aromane langsung wut ngono. Iki lalapane kurupan kenikir karo pete mini. Iki pete mini. Kayak tahu kemul karo tempe kemul. Ono siji meneh sing gonge. Gonge sing iki. Iki menu utamane ya kerupuk bubon suarane. Wah, genane dicokot krenyes. Sumoga ibu sing badhe nyuntakaken iki kembulan iki engko bres. Iki bres. Dadek dipisah-pisah. Ora neh. Wo arti mesti arti gambar iki ning ibu. Ora sida wis kok ngonoke ya ora tak gambar wis ngene wae. Gus. Wo biasa wae lho nek iki. Wis. Engko tanduk wae lho Bu. Lah iya nah apa sih iki? Jan. Nyem. Ibu le. Emang udah akan banget.
dijelaskan. Iya, iya sam. Kayak iku lupane. Wah. Dadi tenan iki. Kulupane iki. Lulululululala. Piorke. Nah, ibu biar iki kulino lomba masak tingkat kabupaten Gula Bali menyabet juara. Ketemu. Ora. Neng pernah juara lo ibu ih. Tenan to, tahu juara masak zaman zaman besen. Zaman saiki ya wis. Nggih, zaman besen. Ya makane Lenoto ngene ya mesti rapi beto nek pas guru aku masak dhewe karo Widi. Guru maton bres. Ki sambele, waduh. Di tenan iki sambele. Wih, yung kayak tempene kebruk. Oke, ibu wis di luar kepala noto ngene iso cenuk gak apik lho bentuke. Bu ora sabar, Bu. Ya. Gur arep diobrak-abrik lho iki kok. Lah tapi kan untuk dilihat itu menarik. Manis. Jane ibu is perfeksionis. Wis. Lah Dik Fatin udah nyolong setar. Udah berdoa belum tadi? Belum. Iya, berdoa dulu. Ayo berdoa dulu. Ayo berdoa. Ayo berdoa dulu ra dades wae. Nanggung wah jan. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Amin. Wes iki mah jane kowe doa pertengahan makan. Loh, jebul wis nalin-nalin wae. Selak ora sabar kae. Ki aku yo selak. Dadu kepiye iki? Sing dhisik iki, Bu. Kuwi sambele mau, sambel apa? Sambele sere. Wah, aku arep nyoba sambele tok iki sere. Sambel serene karo diwule. Tak ulet ning ngene iki. Aku wis kemecer iki sego sambel sego diwule karo sambel iki. Dan di tenan ngasih lali monggo darmuyen. Ayo serene iki mau. Apa yo? Khas banget sere terus ana pedese terus gurih. Gurih karo di tambah gurih meneh karo di apa mau? Gongso. Nah, di gongso iki dadi luwih mantep meneh lho rasane. Pedes tenan. Ayo, meneh langsung ngarep karo kenikir. Lalap kenikir iki terus kayak sambele diulet ning kene iki, kayak diulet, dikai nganu apa? Pete mini. Iki pete mini. Wis. Sambel carut marut ning kene iki wis diulet. Monggo Darmin. Jangan ditenang, terus aku bingung si, tak ngelepok ke tamunya ki. Sampai ini kemudian janji langsung, kan ini semrawut ya rasanya ki. Ini wis, rasanya wis custom kayak karena gurih, asin, pedes, mantep tenan. Aku kerupuk bumbu ini dan kastanan rasanya gurih, orang nyetek tapi rasanya gurih terus keras-kerasnya ini lembut ya lho. Aduh saya ini tak campur apa ini tahu ini urung tempe tahu tak campur karo sambel kebuak ini harapan tempe ini tahu ini tugelan ibu mau tak comot tahu terus sambele beres terus mandinge piur terus kulupane kenikire beres terus diwule jipuke sebelah kene iki gek dipuluk iki wis siap kabeh puluk. Planet semene iki
silake sik ben padang. Tahanane. Wah, pedes ya. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo darumin. Aduh, aduh. Ah, pengen gek ngemplok tapi kok emane mane tak emplok. Ora apa-apa lah, tak emplok ae. Monggo darumin. Lanjutan. Kadang iki mau rasa dadak siji susulke. Iki kok nek jur aku dhewe terus jane ora kumangan. Kayak ayo makan bareng-bareng. Aku mau udah mau habis. Ki kamu udah mau habis. Nah, kamu curi start. Enak banget. Ki mau apa yo? Nek adik punya adik. Pupuk. Tahu. Sayuran. Sayuran hijau-hijau. Aku suka banget soalnya sayuran hijau. Ki demam, ayo. Ki wis ana wedange. Cah cilik. Tak singkir ki pupuke. Ki demam hijau-hijau nih. Enggak. Wololololo. Yo nganti raket tok. Tamu. Tamu nih, kulon pun. Wah, malah dikon lunga tamu nih. Kan tamunya itu kan malah mikir jadi dibuka kata. Waduh, dia dibatin wis. Wah, aku tak susulane wedang sih. Wah, pedes tenan bu. Gak wedangnya teh panas. Waduh. Enak pedes. Lah iya. Nek klenyit jenenge kelek. Wah, terus dia di tengah nih. Imo gadeng sing tak mami sebelah kene loh, ke ibu tak tambahi. Biasanya tak gelem jipuk yang kedua sini. Entar apa? Sumo, mantep. Fatin we ngasih gembrobios bios. Enggak sih sih ngicip sambil deh. Terus tengah nih. Enggak sih ngicip kengar. Aku juga lagi pusaran pertama kali ku dimasak ke ibu sambel serai jadi mau ke mudul-mudul yang kira raglem kali raglem enak emang dia petai cili petai apa cili mini petai mini ibu pas ngan wis ngabarin mau mana satu minggu lewala-lewala nih gini ibu. Wah siap sebulan wis ngelis ibu nek satu minggu masakannya wis dilis lagi list hari ini satu ini ki nganu apa sambel serai Jadi, saya cek ya, aku mau pipis sendiri. Wah, pipis. Aku ikan set. Cuci tangan. Wow, si Fatin wis bar pipis. Kayak langsung desainnya meneh. Kayak kepoyo-poyo meneh. Sambil kini montek dong. Entek lah, karena ini kena das-das-das. Kecer, kecer. Ini gelik, ini lho, Bu. Gimana? Sambil dikeroti dume pas ora ke syuting mau pas Fatin pipis ibu wet nah iki kembul ngene iki piro dek iki sik lha ora ngasi 20.000 iya kulupane 2.000 kenikire 2.000 rong unting ini 3.000 5.000 tempene 3.000 8.000 Lombok ya. Jadi uti kalau turahan aku ya. Lomboke wis wingi. Ya wis diitung bae lah 5.000. Piro dadine? Serene 12.000. 12.000. 12.000. 4.000. 14.000. Rupuke. Semono kuwi wis tadon suwe kae mau semono kae. Kuwi mong. Ben ora lek 3.000 ya. Wong sak plastike 7.000 nang. Wis sak kerupuk semene iki paling nek diiris sak plastik. Yuk yo 20.000 lah. 20.000 wis.
regeng kele omah-omah. Aku udah nganu. Apa adik? Gune adik wis habis. Gune papi, uti, ibu gurung habis ta. Heeh. Iki wis. Bagiane Widi. Bagiane Widi. Luwih apa anggone puas finish. Sampai sik lu. Pam pam sik. Bentar, baru munyah. Isin aku. Ibu enggak kalah. Ibu menang. Tak nyeruput gak pamitan ayo. Ibu menang nomor 1. Arep kok karep dhewe jerene Fatin. Ibu kudu nututin lu. Terima kasih yang sudah melihat video ini sampai akhir. Terima kasih yang sudah apa, Dek? Terima kasih yang udah like and comment dan penjelasannya biar bisa nonton video. Tapi biar langsung di bawah ya. Terima kasih juga yang sudah subscribe. Semoga kita selalu diberikan keberkahan. Ayo. Keselamatan. Amin. Ya Rabbal Alamin. Perlindungan oleh Tuhan Yang Maha Kuasa dan diberikan selalu kemudahan untuk menghadapi masa pandemi ini. Amin. Ya Rabbal Alamin. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa besok di video selanjutnya jam 10 pagi di channel YouTube. Dadah. Dadah. Udah.